Illa billah apa ba'du. Warawus toyo tamoda man wali matul lursi rahimakumullah laku-laku para alim, para kiai, para sepuh haji sepuh ingkang kinurmatan kang tansah kawula hormati. Muga-muga sedaya dipun tansah dipunmulyakake Allah Subhanahu wa taala. Aturaken syukur dhateng Allah dikawliha. Alhamdulillah wa syukurillah. Ijab punika kula panjenengan sedaya dipun kersakake Allah saged ngrawuhi undanganipun Bapak Ahmad Saifuddin ingkang sak perlu ijab punika mawontenaken walimah pernikahan ingkang pernikahanipun mangke kalampah jam 7 ngantos jam 8. Mila Bapak Ahmad Saifuddin sak keluarga nyuwun doa restu panjenengan sedaya. Mugi-mugi adik ingkang asma Nurul Musiyah ingkang badhe kadhawuh kalayan bagus Rifandi melampahi perintahipun agami sunahipun Nabi. Muga-muga dados keluarga ingkang sae, keluarga ingkang gemah rifah, keluarga ingkang mendapat predikat mawaddah warahmah ansal barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Bila keluarga iki ngrawuhaken jamaah Maulud Sumbuduran ingkang tujuanipun mulai awal dari niat pernikahan diawali dengan tata cara yang sesuai dengan ajaranipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados maca perjanji, maca kitab Sumbuduran itu adalah membaca riwayatnya Nabi yang tujuannya kula panjenengan sami kondo nyunto datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua yang dilakukan ketika hidup koniru kalayan nopo ingkang dipun sejarahaken wonten kitab Sumbuduran. Nopo malih dinten punika bulan Maulud. Jari Kanjeng Nabi dawuh man adhuma maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sapa sing gelem ngagungaken hari kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syafi'an lahu yaumal qiyamah, arep dikai syafaat besok wonten dinten kiamah. Bahkan Nabi Muhammad sendiri ngendikanipun diragukan keimanannya, ora sempurna imane ketika ora cinta karo Kanjeng Nabi, apa ora bahaya. Mula nek ana wong maca kitab Sumbuduran, nek ana wong maca shalawatipun Kanjeng Nabi, kula panjenengan sami wajib menghormati. Karena jari Kanjeng Nabi, sapa sing ora cinta karo Kanjeng Nabi, sapa sing ora demen karo maulude Kanjeng Nabi, diragukan keimanannya. Bahkan sahabat Ali ngendikanipun mekaten, man adoma maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhruju minad dunya illa bil iman. Apa ora kaya luar biasa? Siapa yang mencintai maulud Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ninggalkan dunia alias mati, tetap nggawa iman. Padahal kula panjenengan sami nglakoni ibadah wonten ing dunia, mulai dari kewajiban nganti sakaratul maut, dengan tujuannya karena men mati nggawa iman. Mula nyuwun sewu, kanti pausan maulid Sumbuduran, pausan sholawat Nabi, sholawat berjanji yang ada di kitab sejarahnya Nabi, ketika dibaca monggo diperhatoskan, dan bukan hanya dibaca akan tetapi dihayati dan dilakukan, karena di dalamnya adalah ada sejarah Rasulullah
Shallallahu Alaihi Wasallam yang mengantarkan manusia dari dunia sampai akhirat terpak bareng-bareng karo Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Mula anti injang punika ngawontenaken walimah sekaligus maulud Nabi ingkang tujuanipun sholawat-sholawat inggih ingkang dipun lantunaken merupakan doa. Muga-muga kekalih anggenipun nglampahi perintahipun agami sunahipun Kanjeng Nabi untuk barokah saking Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan menjadi keluarga ingkang bahagia dunia akhirat. Allahumma amin. Sohibul hajah ngaturaken matur nuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang kersa rawuh wonten ing injang punika saking keluarga namung sagedipun nyadong donga dhateng Gusti Allah kanthi iringan doa jazakumullah ahsanal jaza jazakumullah khairan katsiran. Boten saged paring penghormatan dhateng panjenengan ingkang langkung sae namung mekaten ingkang dipun aturaken panjenengan bilih panjenengan memandihi hal-hal ingkang kirang sekecok, ingkang kirang cetha, ingkang kirang kerap silo saking keluarga saestu nyuwun maaf ingkang sakathah-kathah dipun. Muga-muga kanthi prilampah sae panjenengan sedaya Allah ingkang balas kanthi pahala malipat ganda. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mekaten pinangka talangi atur saking keluarga sohibul hajah kirang langkungipun nyuwun maaf ingkang kathah. Billahi taufik wal hidayah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad.